Banjar main dado numpuk kayak gunung. Catetane wis kebek ya, Pak. Iya. Dadi wae lokasi nang lamun. Mamae lela, jareku eman jareku sayang. Daripada ning omah ditangisi ning anak ora nang ya. Iya. Mlaku sirenang mengidul parane. Arep mendi kuno, Pak? Ya mbuh temen klantang-klantung karepe dhewe. Oh, nuruti tumindake suku kedete netra. Aku engko. Tekang daerah Sunda sirenang. Iya. Tekang anakku sirenang kesasar ning empang. Cepet cestoni pinaka majikan dewe. Barang anakku sirenang ya nang empang banjir ka. Iya. Anak kuning-kuning pating krampul gedhe-gedhe. Apa kunuwa? Ya kita kan belum bisa ngomong Sunda karena takon kagok orang nang ya. Iya. Karena wong wadon liwat sirenang. Lendang, lendang. Setitik wacilong bisa ngomong Sunda. Jadi kita kan takon. Ibu Nur, pinang kami mitu aroma dewi. Wacilong kan takon. Bu, bu, bu. Kalau wacilong korang. Iya. Wong wadon kowe ya, Pak. Heeh. Nang takon kun kuning dhuwur ning empang kuning banyu kapating krampul kuning-kuning ta ora ya? Iya, terus. Dadi ke wacilong katakon, "Bu, Bu, ari eta naon?" "Eh, wong wadon kok semaur." "Alah, si Mamang, ari eta mandok urang ya." "Ji, abran. Kita ngelimangan ora." "Iya. Mandok urang semono gede-gedene." "Terus? Wayang temen urang e ora nang ya?" "Wayang apa ya, Pak?" "Dadi empang sekot nang siletak bedua bendungan ke bawah banyune, banyune ya wak. Iya barang asat kesiranan tegogone kulak orang si jijia siranang anane apa wak? Anane doge baya kuning-kuning barang tekambungku kaya dekereyang siranang wong edan kenkana maling-malingannya kita beli bisa ngomong Sunda siranang ya ampun ya mono belajar nih ateng kubung leakun ceng sira bisa ngomong Sunda nang. Apal iya. Gapal jaringan. Apal gopal bocah maya. Aduh. Tadi ini kan enak manusia-manusia temen ya. Takon apa wong le aku? Ah, takon apa? Ya silakan bisa ngomong Sunda ri wong le aku. Ya apal gala gapal. Karpan takon kayak tercak takon apa? Aja takon bae. Apa yo? Takon soten kita mendelang majikan reang bleh. Mendaki. Ah, mendi cabancang. Ning tengah-tengah sawah. Ah. Huh. Nyurut ta? Ih. Kalesan pian-pian wis sok-sok ngomong apa? Ning tengah-tengah sawah. Ning tengah-tengah sawah lagi apa? Mendek. Mendek. Iya. Bisane mendek. Bari merengut. Ih. Ibu Ina. Iya. Ning tengah sawah mendek bari merengut. Bari merengut. Tenang apa? Luru jangkrik konone. Ya ilah lu ce, sira kebokat kenang. Apa tapa wong edan mangan dedek sira menang. Jelbes sira dingin mangan. Aduh nang sira ceng. Apa cengku? Ibu Ina barang rang dating eling nang. Demen aku nang beli wong sepantar. Masih bocah lembut. Hei. Anak zaman sakian karena kepang kadi demeni sira nang. Oh pang dembara. Tutup. Pang apa? Pang gerobak. Jalan jalan. Isin rambutnya lancip kok. Oh anak gaul pangkono. Kuenku jare kita kuya sing sadar tak sing ngeling ora ya. Sing deleng ya. Ya lu ruas sepantar deleng-deleng raine rais kecot. Ya ya torek ta ya. Nah kaya model sing aran batur kita nek kedeng kasih ranang. Sapi kasih. Ya. Temblek. Sapa sih? Temblek peyek. Di peyek. Ini buru baik. Masih urip peyek. Hah? Masih urip peyek. Ya ilah lu sih aku bisa kawin sih dari lahir ta. Alhamdulillah, dua suri mbah. Kungi dan serabat terus dewe. Alesan bocokku yo. Ampun sama. Ya daripada mikiri ngandak akan majikan deh. Beli bener beli apa renang ya. Apa sih? Ya bagian kayak kongora nyongon majikan kita dewek. Iya sing kempane sing belanjai. Sing nyandangi. Lah. Sing ngadusi ya. Oh ah, mau ngadusi siapa? Hai. Kita mah durung pengen diadusi nang kek. Oh durung pengen. Dorong. Oh ngonon. Los besira sih pengen diadusi. Orang pengen ga. Nang teng. Nun. Wacilong pengen ngormati mama hajat nang. Arep menjali beras ta. Dede. Menjali apa? Menjali. Ya. Eh arep apa ngormatiku? Pengen
nembangi kasih titik bokat pe mama hajat rada nanjak. Oh, garap bernyanyi ta.